Panas-panas masak soto ayam bening. Alhamdulillah iki mau untuk kiriman ayam gratis guys. Ya wis langsung cus digawe soto. Nah iki mau bumbu instan yo guys, wis tak cemplung nih, terus tak cemplungi tomat karo ijon-ijon, godong brek karo seledri. Iki yo wis tak cemplung nih pisan, cekere mau wis tak godhog dhisik. Oke, terus lanjut diwene uyah karo gula, terus dicek rasa. Nah, iki sotone wis dadi yo guys, disisihne sik. Terus lanjut guys sambele. Iki tak gawe sambel kecap ngono lho guys. Iki lombok karo bawang wis tak ulek, terus tak weni kecap, wis ngono wis dadi. Terus lanjut goreng opak yo guys. Lara nek kriuke soto koyo kurang sip. Taram, wis dadi guys soto ayam bening. Iki enek ayame tak suwir ngene, terus enek sambel kecape. Terus iki enek capar karo kecaine karo brambang goreng siti. Iki masih omek ngene enak loh guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.